Azim. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten maknya ini bersama Mak Siti. Lagi rewang guys. Iris apa? Jadah. Jadah acara ulang tahun. Setahunan lopa. Iki sing digawe hari ini ada jadah, ada mendut, iwel-iwel, nogosari, krecek, tape, gedang, wis. Oke, iki jenenge setahunan gawe polinol. Iki lagi jadah tok. Wis sik leren sik. Jadah. Beres nih. Cek tak kelola gedang nih. Kira apa sih? Ini ya. Wala celuk-celuk. Apa, Mak? Ning ndi ki Mang Luhur ngene. Gong, ora katut. Sampai godhong. Samane cukup ya, In? Wes. Cantik. Turuk saknya, Nduk. Tak sesuai aku mau kelemu. Cantik. Dok kaisa mana tak tindak Nduk? Ya kemana ku lali nih dah. Lah emang. Iwel-iwel, guys. Iwel-iwel. Wis tau iso. Iso. Oke, sik terus. Iya, mbok suwek iki kowe. Beklek ora Sekno kan kok kowe iki. Ngejak kok. Ini Pak. Di kono Gasari kan suweke di kono. Ejek. Cukup. Gimana ini sama ya? Cukup. Apa? Iki cara mono Nogosari udeg ya. Uga Nogosari diobrok-obrok. Kurang geni sih. Nogosari tapi diudeg, guys. Ora dieru dulu, enggak langsung masuk bleng santen, bleng uyah, bleng. Ya wis tak aja nangis. Iki lu ngene apa-apa nih. Iya. Dulu. Yo awis sampe metengkel kok. Wis sampe merengkel. Gak gelem itu digendong. Ya mau ditinggal mau jane piye lah iki. Wes kan. Enak mama nunggu. Yo mlaku ya gendong posisi. Ayo, mbakku. Anu ku apik, enak wedhus. Kok mak pirong kena. Bersik wong urung. Ya. Jadi kuwi wong loro lho sih ya, nek gak wong loro ki kok wedi nek merengkel. Di saya mau. Ki nek mbah menenge mbah wis gelem. Wah, sedilongkas kuwi wong jenang kok marane. Dilongkas. Kuwi ngene Karti ngentos sapane lho sih ning ngentos. Engko nek wis kaya lek kalis kena dibunteli. Anu, maksudnya nek wis anak metutu ngono ki. Nganggo blekut. Wis gak kelet. Nganggo blekutuk ora ki kok. Yo nganggo lek. Bluk ngono cara ngono. Aku malah yang antek cetak. Ini cetak. Ini baca apa ya? Ini. Ini kan nak kurang ini. Bakso ini kadang nak jalan ngomongin. Nogosari ini orang ada. Iki Nogosari ki ya dhuwur iki jenek mendute ki, Mas. Terima kasih. Ini barang itu kok dia kan. Oke. Lemari. Berarti komor. Terus yo kami. Tahu ini kayaknya. Oke, antep beras. Oke.
Wis karek kuwi kok karek nggono ta jajan. Anune wong tak kanele. Urung enek. Aku ngene. Tuh. Walah, ijo ombrol-ombrol. Ben mateng sik kabare. Kene. Lagi krasa brambang wis disoki ya. Wes ndang lebokno. Awas. Ki sing kenthel. Iya. Wis karek ngojaki. Bang. Pak no irus Pak. Lek yani tak no irus. Nek kak nek yani sik. Nih, Kare nek yani ngene. langsung bagus. Langsung bagus iki. Oke guys, assalamualaikum. Wayahe anu guys. Wayahe ngadahi sego. Nek jajane wis rampung. Iki karek adu-adu. Kancane bar magrib. Kancane bar magrib. Piye le? Sing iki dienggo ning ngambeng aja. Iki, Pak. Iki mie. Iya. Iki tahu kentang. Iki tahu to, gede. Iki mie. Mie. Iki iwak. Iya, iki lho iwak iki. Iki suwiran dienggo ning ngambeng. Yo pireng aku. Gak Pak nek sapi. Gak penak kan. Hah, mumet kan. Iki dienggo suwiran kaki mong mbok imong. Kaki mong mbok imong, Kaki mong mini mong. mbok imong. Nini iki kok anu nok bareng. Enak sih. Mini mong. Nini mong. Iki mie dok. Kira perum. Iki segede. Iki sing akeh mie maksudnya. Kurep ngene. Kon omah. Iya ngene. Iki jane ape jungkir wali apa ape salto kaya aku. Yo wis tau. Aja yo ae. Iki mah wangi, cerawat ae. Tak pateni. Siapa? Ujo balik sih. Ayo. Delek-delek ya. Etane nang nggon kok, HP ku kok ketumplek neh. Kuwi langsung sego gorene. Mak, kowe anake sapa? Jurat areta iki. Iki wis penyok dibuti kucing. Lah iki dipangan kucing. Lah, Alah. Cuman Pak Mantar kondi. Kalau bacaan cegat lek, Nduk. Bacan di bacan. Urung mulih jekne sawah. Bacan. Ijene sawah, guys. Ngobati, guys. Garap sawah sampean mangki sing tandur. Iya. Kok kon mah seneng wae aku. Wah, aku baru. Iya, terus apa, Dek? Terus apa, Dek? Alek lundok kemundang. Terus iki sambel Entang. wayahe ngadahi, guys. Sing ngadahi mangki. Mangki. Masuk sing sekali itu. Wow. Ini kayak pakai sak menit pakai. Ya. Apa boleh? Nek kurang pek ya dipakno kok telaga sarangan. Kayak sakar. Iku nek jenenge wong nek kurang ya marugi lho ya. Kanggo para Iya. Yes. Menune sudah siap. 5 dicampur 5 10. Aku nek ape metu iki lagi tuku paketan kar akeh. Nek ngene iki wis santai. Ning omah kok.
Ini pas dodol kan. 170. Pasangnya kan? 250. Lho kok. Medium. Saiki murah malah mek 120. Cah merah ya. Ini sawi. Cah kentong. Cah merah mek 120 ketoke sing. Anyar-anyar guys. Iya, tapi dia aturannya aku gak ero. Murah ya iki sana. Tapi ulangane bayar sakno kae iki. Wis 70. Aku sampai merong tahun, tapi aku bayarnya tak pengen duit awal wong. Iya kowe. Permata menikmati nih. Siap ditutup cheese. Terus ada kerupuknya guys. Cemil. Oke siap. Oke Mangki sudah siap Mangki ya. Karo nyanyi-nyanyi ya Mangki. Apa? Nyanyi bebek adus sekali ya Bu. Ada suatu permainan. Ini sekali. Orang naik jaran dengklang. Namanya kuda lumping. Duh, lah kok tingkat loro, gak bagus. Gak bagus. Nah.